calon pengantin kakung nenggih nak Mas Bagus Imam sampun pinaringan unjukan tirta wening menapa dene sinang sangan puspita mladi lonce minangka sasmita tawi tandha bibit pakurmatan dumateng calon pengantin kakung menapa dene dumateng calon bapak ibu pisan miwah baryagung pangiring saking kitha Bangsri ingkang mekaten sasamipun mangke calon pengantin kakung pinarak lenggah wonten madyaning sasana pawiwahan para bapak menapa dene para ibu kasuwun kadherekaken pinarak lenggah wonten ing sasana sampun pinangsi kanthi martikane penggalih sokanthi prayogi nyuwun. Dumateng para bapak sopor ibu pangombyong pangiring saking calon pengantin kakung sasampunipun maringaken arupi sanggan upokarti saking kitha Bangsri kasuwun pinarak lenggah wonten ing sasana sampun pinanci kanthi martikane penggalih sokanthi prayogi sinambi nenggo rawuhipun bapak petugas saking kantor urusan agama kecamatan Kembang. Sepisan mari kula aturaken dumateng para priyagung, para bapak menapa dene para ibu, baryagung pangiring calon pengantin kakung. Bebilangipun maringaken arupi sanggan taliasih inggih awujud upokarti saking Bangsri kasuwun kadherekaken pinarak lenggah wonten madyaning sasana sampun pinanci kanthi prasaja kadherekaken kanthi prayogi sumangga.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi rawada qalba Muhammad Imam Junaidi SPD Ibna Bapak Sarmuji wa qalba Uhti Rifka Rosfa Mila SPD binta Bapak Sururi SPD wa nadulla ayarkan rahum Mabi Salamati wal Maimunah bi barokati ta'imah assalatu wassalamu sayyidi kerul umah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Mahardika yang jasa ringgul kita perwani gati mungkin senugur wilasa ning Gusti dati masuci nengki Allahu Rabbul Izzati tusumundo kajiwo kasaring jiwang guantiko ing temah hamba berdoyo pangaribowo ingkang turun tasagung tumitah waratin sagung tumati nuwun kawula nuwun hadratal muhtaramin kanca dumateng sagung para alim para ulama panjenenganipun para rama kiai ibu nyai ingkang rinten pantarane ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka pantem-pantem ewah panuntuning panembah jati kunjuk dumateng Gusti ingkang maha suci niki Allahu Rabbul Izzati mirungkan wabil khusus kunjuk katur fadilatul kiram panjenenganipun Bapak kita Romo Kiyaji Ahmad Marzuki SE ingkang sah kula dherekaken merapat dhumateng kula utamekaken ugi panjenenganipun para Romo Kiyai sanesipun ingkang boten saged kula sebataken asmanipun setunggal mboten setunggal tansah kula dherekaken menapa dene ugi kula utamekaken sangya para pinisepuh menapa dene para sesepuh sadewilanting pakurmatan para pangarsa pangemban pangbating praja ing menika dados pandam-pandem ewah panduluning sagung para kawula tasih kasuwasih para sarjana para winasis paran para lan ugi para nimpuna ing atus sinudarsana dening sagung para kawula remaja tumaruna mirungkan kunjuk baryagung saking penyanyipun Bapa Sarmuji sekalian ipilenggah wonten ing kitha Bangsri tuh winanting suka pasuki para rawuh kagem ya putri hadirin wal hadirat rahimakumullah sawetawis kula nyadhong duka nyuwun pambadheng samudra pangaksama awit munggil anggenipun sami bawa raos kanthi imbal pangandikan senadyan kula mboten badhe ngirangi dhateng ing reh kamardikan panjenengan mratapa dawuh pangandikanipun kadang kula nasih adhimas suri sekalian ing titik kangge menika kang setunggal ngaturaken marhaban alan wasahlan bikuturikum ngaturaken sugeng rawuh sesugeng pinarengga wonten madyaning sasana sampun pinanci mirungkan diri nangkung fadilatul kirim pilihanipun Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Kembang tuwinanting pakormatan para rawuh kagem ya putri para bapak sopor ibu pangumbyong pangiring pengantin saking kidung Bangsri ing tansah kula dherekaken menapa dene kinurmatan ing titik kalenggan menika monggo kula dherekaken naugi timewah ngambali rasa syukuripun adhimas sururi sekalian kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bikauli alhamdulillah wa syukurul wa ala ni'milah bilingan tos yang titik alanggan menikah adhimah sururi sekalian tansah nampi sih nugerani pun Allah subhanahu wa ta'ala arubi rahmah hidayah taufik sinayai pun setemah badisakat natapi datang dharmani ngasepuh ingin menikah keparang amiwoho ngentas pitulus anda bahkan putri kinasai pun ingin ngasasilih kusumaneng ayu Rifka Rospa Mila SPD ingin badai kada beneri sangat bagus Muhammad Imam Junaidi SPD Atmojo Kakung Kinasih Bobo Sarmuji sekalian Ibu Kunyati ingin selajengipun sholawat miwasalam kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bikauli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ingkang minangka dados muslikaning para nabi ugi minangka dados sekaring bawana ing tansah kita tenggo-tenggo sapatipun langkung sapatu demah ngantos ing mangke dumugi ning yaumul kiamah amin Allahumma amin sangyaning para lenggah para rawuh kagung miwah putri ing titik kalenggan menika jasad kula ing kapatah kapiji ngaturaken menggah rarangkening titik laksana dicara dawuh ping pengantin ing sampun rinantam rinapa kok menapa dene rinunci dene kadang juru panitra titik laksana dicara ingkang angka setunggal niki pambuka kalajengaken titik laksana dicara ingkang angka kalih kumandanging kalam ilahi wausan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ing mangke badhe kaasta dening Aginal Karim Al-Ustadz Abdul Somad kalajengaken khotbah nikah ing mangke kaasta dening Bapak Haji Sunarto SAG
kalajengaken tumawakipun ahdo nikah ijab saka kabul ingkang kasta pribadi dening kadang kula nasih nyanipun Bapa Sururi. Kalajengaken barokah doa ingkang kastunggal ingkang badhe kaimami dening nyanipun Bapak Lukman. Kalajengaken barokah doa ingkang ngoko kalih dodhike Fadilatul Kiram Rama Kiai Ahmad Marzuki SE. Paripurna barokah doa kalajengaken insyaallah pengantin kakung kasuwun masih ketalik. Kalajengaken hana Pak Asmani Parvisor utawi serat kekancingan arupi akta nikah saking kantor urusan agama Kecamatan Kembang. Kalajengaken pengantin kakung daya-daya badhe maringaken mahar temas kawin dumateng temanten putri. Ditilasana didol ingkang ngoko tiga nggih panggih pengantin kanthi lampahing adat widi-widono utawi adat tradisi wonten ing kancilan ing badhe karenggo dening Ibu juru rias saking Davi Tiara Rias Melongo. Kalajengaken titilaksana dicara ingkang angka sekawan lho nggih wedharing pangandikan tembung limrah kaprah sinebat sambutan. Wedharing pangandikan ing kos tunggal saking Sulih Sarira Baroyogung Bapa Sarmuji sekalian. Ing menika jejer Sulih Sarira nggih Fadilatul Kiram Rama Kiai Ahmad Marzuki SI. Katampi dening pamengku gati menika jejer Sulih sariranipun pamengku gati lho nggih kadang kula nasih nyanipun Bapa Tulus Suprayogi. Ditilaksana dicara ingkang ngoko gangsal lho nggih kasuwun angadani petik citra utawi putu-putu sesarengan keluarga agung kekalih. Ditilaksana dicara ingkang angka 6 lho nggih panutup menika pratandha paripurnaning pawiwahan kalajengaken pargian pengantin ing titik kalenggan menika. Ingkang mekaten para bapak sopor ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah monggo kula dherekaken sesarangan nyuwun wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala. Kani pangajab dadosa abdun mubarakun maimun. Sri pengantin kekalih yang menintakan sunnah rasul. Tansah pikatuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Pinaringan gesang kanthi sakinah satemah nuwakan mawaddah warahmah wassalamah. Tansah kalobiran tambah rezeki ingkang barokah. Kalal kathah soturah kinggo kangge sanggu ibadah. Tansah pinaringan istiqomah. Pinaringan kona'ah. Pinaringan duriyah putra-putri kang soleh-soleh lan solehah enggal saged sami ziarah Mekah lan Madinah minjang sedaya dong pengasan pinaringan husnul khotimah bi barakatil al-Fatihah. Audzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur agunging panuwun, selajengipun kanthi urut sarta runtut kula aturaken dumateng panjenenganipun para Rama Kiai. Ditilaksana dicara ingkang angka kalih nggih waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim katur Al-Ustadz Abdul Somad Sasono Teti Woro kula sumakan sak cekapipun. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min min anfusikum azwaja
لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'd. Usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنينا وحفدا ورزقكم من الطيبات وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال أيضا إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف دينه وليتق الله في النصف الباقي وقال تعالى فمن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون هذا عقد مبارك ميمون واختماء على خير يكون إن شاء الله الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون أقول قولي واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan kawinkan saudara Muhammad Imam Junaidi bin Sarmuji dengan anak saya yang bernama Rifka Rusfamila dengan mas kawin uang sebesar 5 juta rupiah dan perhiasan emas seberat 15 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Rifka Rusfamila binti Bapak Sururi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ya fi ni'matika fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat
وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جمل الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل بين قلب هذا العروس وزوجته مودة ورحمة وألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليحة وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خديجة الكبرى اللهم بارك لهما في عمرهما ورزقهما وعلمهما وارزق لهما ذرية صالحة نافعة مباركة لهما وللإسلام والناس أجمعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم يا الله اجعل نكاحهما يا الله نكاحا مباركا مباركا في عمرهما وفي رزقهما وفي أولادهما وفيما أعطيتهما وفيما رزقتهما في كسبهما اللهم يا الله ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأولاده وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأمته وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وسيدتنا فاطمة الزهراء البتول اللهم ألقي بينهما المحبة والوداد وارزق لهما النسل الصالح من البنات والأولاد حتى يرون الأسباط والأحفاد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا رزاق يا رزاق يا رزاق ارزقنا خصوصا هذين العروشين يا الله علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا وارزقنا وإياهما الصحة والعافية وارزقنا وإياهما يا الله السلامة من الآفات والعهد والبليات والأمراض والفتن والبدع والحسد وارزقهما يا الله السلامة من الشرك والفراق والطلاق والشقاق برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل بفضيلة الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, itu yang Sabtu ya. Buka
kan Senin dan Sabtu. Ngeceknya kan Senin, Sabtu Prai, Ahad Prai, jadi Senin. Ya. Ini nanti tanggal 2 ya, Sabtu 2 September. Nanti kita ambil Bapak ya, dan Bapak yang dengan Sinten, Binti, dan dengan Sinten, Binti, Bapak Sinten. Maka. Bagi mereka. Pol. Pol suami. Jepara, suami. Maka, mari. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 2 September 2023, saya Muhammad Imam Junaidi bin Sar bin Bapak Sarmuji berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Rifka Rusfamila binti Bapak Sururi dengan baik menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sigot taklik sebagai berikut. Apabila saya meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, menyakiti badan atau jasmani istri, atau menyakiti badan atau jasmani istri saya, atau membiarkan istri saya selama 6 bulan atau lebih, dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama. Maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama, saya memberikan kuasa untuk memberikan uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Jepara, 2 September 2023, suami Muhammad Imam Junaidi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten para bapak sapa ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Purwa madya angsa dumugi wusananipun titilaksana dicara akadun nikah sampun kalampah ingkang salajengipun menika pengantin kakung nak Mas Bagus Muhammad Imam Junaidi SPD sampun nampi partisoro utawi syarat kekancingan arupi akta nikah saking kantor urusan agama Kecamatan Kembang. Salajengipun sawetara taas mangke badhe kalajengaken pengantin kakung sasampunipun hanapa asmani buku nikah kalajengaken pengantin kakung badhe maringaken mahar temas kawin dumateng temanten putri. Katur ibu juru rias saking Devi Tara. Melongo bebilih pengantin putri sampun paripurna nggenipun Angadi Busana kasumun anjengkaraken pengantin saking Madyaning tepas wangi. Semoga Ibu Devi Tara. Salamullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salamullah, salamullah Habibillah, salatullah, salamullah, ala yasin Bismillah wa bil hati
Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Menika opor Bapak Sopor Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ing titil kalenggan menika silat mojo pengaturan kakung Nak Mas Bagus Rif, Nak Mas Bagus Muhammad Imam Junaidi S.Pd. Sampun kepareng hanampekaken arupi mahar utawi mas kawin dumateng temanten putri. Salajengipun kasuwun foto buku nikah rumiyin, monggo. Ya langsung. Kalajengaken upacara adat tradisi utawi adat widi-widono ing lumampah wonten wewengkon Kanciran Kembang Jepara ing rinengga Ibu Juru Rias saking Devi Tara Rias Mlongo Jepara. Kabiwada binarung ungring gending cantoko munya ingkang angge gantang ing Balumbang. Sang janing poro lenggah poro rawuh kakung miwah putri itu satu budi miwah winekuing suko basuki wonten teteng gusti ingkeng sajugo mijil prio ingkeng sawiji mijil putri hanapak lelumban ing samudraning beberaya nakung kanthi anambut siraning akrami kanthi satataning agami suci menapa dene pradataning negari. Wus dumugi titiwancur madening Gati Ngudiyana puniki nenggih titilaksana dicara panggih penganten kanthi lampahing adat widi-widono saha adat tradisi merwakani panggih penganten kanthi abebalang sabda sadaya dumados saking roning sedah ingkang pinirih matumurose sajuga awasta gondhang tutur dene sawiji winastan gondhang asih. Senajan to beda lumah lawan kurepe ento ginigit padha arasan. Madyaning sasana adi rinengga, rinengga-rinengga ing saliringe den-den rupen maneka warna, turta tinerapan pradapa miwah puspita hamanca warna. Nalika ing alam donya dereng wonten manungsa, ingkang wonten manungsa nenggih ing alam suwarga, Nabi Adam alaihis salam rupa dene Ibu Siti Hawa. Arikala Nabi Adam alaihissalam anggarwa Ibu Siti Hawa ingkang dipunaketaken dening Allah Ta'ala ingkang maos khotbah Malaikat Jibril dipun sekseni dening Malaikat Mikail menapa dening Malaikat Israfil kanthi mahar sholawat manggen utawi mapan wonten ing Firdaus inggih ing Taman Suwarga. Mila manungsa jaman sakmenika lajeng samya bangkit angin tento kaya ngapa to endah edi miwah asining taman sari swarga kalajengaken tumapaing titilaksana dicara pecahing antiga antiga ing basa kawi dene basa Jawa lumrah kawastanan tigan giyote napak dene pengantin kakung kawuryan ngeglo ambyar padha sakala menika mengku perlambang paralampita sasmita
ingkang sinambi ya ingkang awasta wiji dadi minangka sarana babaring tumuwuh kalajengaken ranu padha ranu menika toya padha menika sikil pengantin putri daya-daya lenggah satata manuhara hangrerepa nulya hamiji samparanipun temanten kakung kanthi tirta ingkang suci turta hanyucaken jenaruping sekar triwarna mawar kanthil miwas sekar melati perlambang kumandhel kanthil ing manah nenggih kusumaning ayu Rifka Rosfamila dumateng Risang Abagus Muhammad Imam Junaidi SPD. Tondo yakti setya bektining garwa dhateng kakungipun anggenipun lelumban ing samudraning bebrayat. Emang kesak paripuranipun garino amiji samparanipun ing ngeroko kanthi titilaksana dicara ranu padha. Pemanten putri giya jinunjat jinunjung dening temanten kakung kalajengaken jumeneng jajar penganten kakung nulya sinindur dening bapa sururi angadani sindur binayang. Kalamun cunondro kaya kurang condro nang kekepara malah luweh warna citraning atmaja penganten putri dasar putri Jepara. Putri Jepara nek mesem-meseme pait madu pinastika turta ngujiwat. Kalajengaken sindur binayang awasta gendong penganten. Keparenga bapa sururi anggendong penganten sarimbit ing pundi tonggiyane kang tinuju nenging sasana adiri nenggo awasta bale prabayasa ugi kawastanan bale mayang arum. Bapa sururi kepareng hanggendong penganten sarimbit kawuryan ngeglo berak birawa ing driya dupi nguningani putra kekalih sampun kalampah anambut siraning akrami kanthi satataning agami suci ugi minangka dados pradataning negari RI. Sirat mojo pengantin sarimbit kagendong kapondong kaojong tinuntun tinedhaken dateng margining kautaman kanthi pangajab murih lana widakdur nir ing sambikala miwah kebak ing nugroho saking kang moho kawoso. Kanthi alana ruruh rilih jatmiko bapa sururi miwah garwa anggendong penganten sarimbit ing pundi unggian ingkang tinuju nenging sasana adiri nenggo ya ing bale prabayasa. Kalamun cunanda temanten putri pindha widodaringe jawantah dedharatan ing dusun Kancilan Kembang Jepara. Persasat widodari dedharatan ing Kancilan dasar putri Jepara kalamun cunanda kurang condro kepara malah luwih warna. Lamun binuka rikma memak ngembang bakung winulat kaduk wilis. Angagem cunduk awangun wulantu manggal wiwah cunduk mentolak gunggung songo cacahipun. Ukel kanari nenggo puspita mladi rinunce palarabane nyelo cendani. Alise nanggal sepisan idepe tumenga ing tawang. Netra rindir-rindir kaya dampar kanginan grana ngrungi pindha pinatar. Pangarasan duren sajuring ladu nyomanggis karnat. Wajah rinti-rinti amiji timun dasar putri Jepara rek mesem-mesemi pait madu pinastika. Jonggo hangawanuran pamidangan trajumas. Astane gendewo gading pinentang dasar aci ane hamucuk tanjung. Saran dening sarira tanwonten ingkang kuciwa dasar putri Jepara. Temanten kakung sinung gandeng jentoro renika ing busane ngadhep diturta peni tinata rapi dening Devi Tara Melongo Jepara kalajengaken bobot timbang utawi pangkon penganten. Penganten kakung kapangku wonten ing jengku sisih kanan dene temanten putri kapangku wonten jengku sisih kiri. Panjenipun Ibu Rustiyah nyuwun prisa dumateng bapa sururi kados pundi bapake menapa putra lan putri panjenengan sampun sami timbang bobotipun. Oh iya ibune
putram sak kloron sepodok teraju timbang boboting katersenan ngone lelumban ing samud raning beberayan. Agemaning penganten sarwa sarwi seto tegesipun sarwa sarwi putih meraceh nani bilih sedianing manah niatan sedianipun anggayuh dateng kamuktan yang agesang kanti manah ingkang suci anambut silani akarami. Kemantan kakung diteki pitekso anggeringin sungsang torto sembodo angin sariro ngagemakuto desar pinali piting kentonorok wikine pengiyan tokeng sunaring yuang pandam kurum menopo dini sunaring yuang bagas koro pating gal biar prabane hanya bagi panda piagung minoko sasono pahargian kalajengaken tanem jeru. Tanem jeru menika tandur jeru tegesipun pengantin kekalih dipun pinarak lenggahaken wonten ing sasana rinenggo kanthi pengajap bapa sururi aranem putra menawi ata benjang tukul ngrembaka berbolo kados dene wreksa bangkit bangayomi dhateng kulawarga larakipun piguna dumateng agama nusa lan bangsa. Kalajengaken tumawaing titi laksana dicara kacar kucur awas tatampa guna kaya. Kacar kucur wong liya dadi sedulur. Sing wis padha dadi sedulur ya kudu tansah sempulur. Kacar kucur ini dumados saking arta receh wis jenenge kacang kawak dhele kawak wong liya dadi sanak sing wis padha dadi sanak ya kudu tansah sumanak menika prarampita sasmita tanggal jawahipun tiyang kakung anggenipun pados maisah pados sandhang lan tedha awasta boga miwah wastra sedaya dipun paringaken dumateng garwa kinasih samendhang datan wonten ingkang karempit. Temanten putri menawi ata menika pedaringan aja nganti dadi pedaringan ingkang bocor. Ning kedah tansah rapet gemi setiti ngati-ati lan tabri. Anggenipun mubetaken guna kaya peparingipun risanga bagus Muhammad Imam Junaidi SPD. Menika sarana nggenira olah kridaning bali griya. Pengantin kakung sinang sangan puspito melati linunci warsuh lan sangsan kencana rukmi hangalawara pindo tak soko mungguing setu bondo lagi. Pengantin kakung amusti sanjo tawujud pusoko duwung warangkola derang tinata tinato renggo sinungu gombyok puspito melati linunci menawi oto kinaryo lumaksono ibaibah soyo amin bui baguse pengantin kakung. Kadar kultur daya-daya binuntel ing mangke kapisung saken dumateng Rama miwahipun nggih bapa sururi sekalian ibu Orestia. Ing pengajap estri ngarah mugi kasimpen wonten madyaning lumbung Bandung. Lumbung Bandung menika tegesipun lumbung sing gedhe. Estri ngarah wiwit anak putu buyut canggah waring udeg-udeg gantung siwur. Wosipun sak tedhak terah turunipun pengantin boten badhe kekirangan sandhang lan tedha minangka sarana syarat manembak ibadah dhumateng Yat ing murbaing rat mungkin Allah Subhanahu wa taala. Paripurna ami sungsungaken kacar kucur dhumateng Rama lan ibu. Rim ninggo dening Ibu Aja Devi Tara saking Sanggar Tatarias Devi Tara Melongo Jepara. Kalanggaken dahar walimah tegesipun ambogo sesarengan wujud
Sasmito gotong royong gendon rukun tembayatan gotong royong mengku bali griya. Sesantining manah putra penganten kekalih senajan to abot mipanteng daya-daya linampahan dening putra kekalih. Cunduk kalam tanggal jawabipun tiang kakung dulang dumateng garwa kinasih. Raos bektinipun garwa dateng kakungipun ugi kepareng temanten putri andulang dumateng temanten kakung. Daya-daya kalajengaken ngunjuk tirta wening, tirta menika banyu wening tegese bening. Ila-ila jare para pinisuwuh kuna kanthi pengajap sih. Mugi pengantin sarimbit kedah tansah ngunjuk menapa dene dahar barang-barang ingkang kala satemah manggih barokah. Ketinggal bikut penjanipun Ibu Devi Tara. Nyeniro hangrenggo Sri Penganten Sarimbit. Wonten madyaning sasana adilinenggo ya ing bale Prabayasa. Ngunjuk tirta wening ngunjuk menika ngombe tirta banyu wening bening. Ila-ila jare para pinisuwuh kuna kanthi pengajap menika wujud doa panyuwun. Mugi-mugi pengantin kekalih enggalo pinaringan patrimo ingkang tuhu bangkit toto jalmo nenggih awujud putro. Merewyoto pinaringan amanah putro kakung pinaringan ingkang soleh-soleh. Yoto pinaringan amanah putro estri mugi pinaringan ingkang solehah. Sedaya wujud amanah ingkang kedadipun tarbiyah kedadipun gulawentah ing tembe dadya putro lan putri ingkang bangkit. Amikul dhuwur amendhem juru dateng tiyang sepuhipun kekalih. Lenipun dados putra lan putri ingkang tuhu birun walidai. Sasampunipun ngunjuk tirta wening mangke daya-daya badhe kalajengaken sungkem bektinipun penganten katur kunjuk rama lan ibu sekalian-sekalian. Kabiwado unguling gending rujit ingkang hangrangin hanganyut-hanyut mungguing antoriksa. Ingkang kapindho gongso loko nontonyo tinabuh dining poro durandoro alat taksono. Ambarung pengantin sarimbit jengkar saking sasono palenggahan. Kanthi lampah hange kopodo, lampah nge kopodo meniko laku dodok. Rupepeh rupepeh pindho soto matarangan hanger repo. Risang Bagus Muhammad Imam Junaidi SPD menapa dene garwa kinasih nenggih kusumaning ayu Rifka Rospamila SPD. Griya sungkem ing pepadhanipun rama miwaking Ibu Hamangku Karso. Ing ajab ing semu niat atur panuwun dumateng rama lan ibu dene sampun
linaraken wonten ing donya menika kaping kalihipun sampun rinumatan den upakara nganti dewasa. So sampun kalampahan ambut silaning akrami kanthi satataning agami suci menapa dene pradataning negari. Bapa Suri menapa dene Ibu Rositiyah. Kawuryan saking katebian ku membeng padaning netra mbrebel ponang waspa. Pungun-pungun jroning wardaya basanu dan tangis madyaning sasana linenggo. Datan karana kagel kogel mewah kagelaning galih. Parandene Bapa Suri sekalian amung tansah enget tansah eling. Rikala para putra tasih sami mapan mertapa wonten alam nggawa garba. Ing lamenipun sangang candra dasa ari tegesipun sangang sasi 10 dina. Ing rene sami dumugi wahyaning mangsa kala lek ing jabang bayi keparinging Gusti ingkang Maha Kuwaos. Ing sajuga brol mijil priya pinaringan basa kasma Muhammad Imam Junaidi. Dene sawiji mijil putri pinaringan basa kasma Rifka Rosfamila. Ere sampun ngancik akil dewasa bebasan wis kuwawa kembat watang wonten sak ninggiling turangga. Kyana mbesiraning akrama kanthi satataning agama menapa dene pradataning negara. Kanthi lugir gilir gumanti pengantin sarindhet dya sungkem bekti dumateng Rama lan Ibu. Nenggih pinantun pakarmatan Bapa Sarmuji sekalian Ibu Kunyati. Priyogungi pelengkah wonten kitha Bangsri Jepara. Bapa Sarmuji sekalian Ibu Kunyati nampi sungkem bedenipun penganten katampi kanthi lega legawaning penggalih. Geniro hangar repo manuhoro pengantin sarimbit kunjuk ing Rama lan Ibu. Rumentah rumegel doa arsunipun Rama lan Ibu dumateng pengantin kekalih. Pandonganipun pengantin kekalih inggala saged sugih werni gangsal. Setunggal sugih lemah, kaping kalih sugih sawah. Kaping tiga sugih omah, kaping sekawan sugih rupiah. Ya mung pomo dipomo yen wis sugih rupiah aja nganti lali kudu tansah nengenake marang sedekah jariah. Dene sugih ingkang apa gangsal mugi pengantin sarimbit enggal saged sugih bocah sedaya wujud amanah ing kedah dipun tarbiyah dipun golontah ing tembe dadi putra lan putri ingkang saleh saleh lan saleha. Kumembeng padaning netra brebel ponang waspa. Bapa Sarmuji sekalian garwa Ibu Kunyati. Dupingunani putra kakung kinasih sampun kalampah anambut siraning akrami amboyong putri kancilan. Atmaja kinasih Bapa Sururi sekalian garwa. Purna sungkem bedinipun pengantin sarimbit kalajengaken petik citra awasta petik warni tembung limrah ing Jepara foto bersama. Monggo. Silat mojo pengantin sarimbit tunggaling putra ingkang tuhanggung ginunggung ing pepoyaning kautaman. Dasar militarit dipun gege tirtaning kawicaksanan tur den emban mawi cindhi kasusilan. Mila tumapaing kadewasan tansing larasaken kekudangan. Tansah mitu dumateng kekudanganing Rama lan Ibu awasta putra ingkang tuhu birul waliden. Ing tansah bekti dumateng Gusti ingkang Maha Suci ing bekti dumateng Rama lan Ibu sekalian. Inggih menika sawetawis
tapak sungging kadhe sungging pinilih romalan ibu langkung rumiyin ingkang poto sesarengan penganten romalan ibu penganten kekalih rumiyin menika petik sitra tapi tapak sungging kan sungging pinilih popo suri sekalian garwa ibu rus poto sesarengan bapa ibu pisan lenggih bapa Sarmuji sekalian ibu Kunyati saking kitha Mbang Sri Jepara katur kunjuk para bapak menapa dening para ibu langkung-langkung para sesepuh kasuwun dahar rumiyin utawi ngresepi atur pasugatan saking sok ibul bait mundhut piyambak-piyambak ya Mas nyadong duka menika mundhut piyambak-piyambak bapak nggih nun sewu kasuwun kudu dedaharan wonten sisih mriku mulya kilen menapa ler menika monggo ler nggih nggih monggo katur fadilatul kira Bromo Kyaji Ahmad Marsuki kasuwun penjani kemenika pangarsa kersa mundhut piyambak langkung rumiyin nggih kula tiyang welahan dadi rada bingung wonten mriki monggo mboten mawas sepuh menapa dene anem sedaya bapak-bapak kalajengken nggih. Sebelum sambutan nggih. Mas Imam nama lengkapnya adalah Muhammad Imam Junaidi Sarjana Pendidikan alumni mana UNES, UGRIS, UMK, UNES nggih. Tahun berapa Mas? Oke, jurusannya apa cah bagus? Pendidikan sejarah. Pendidikan sejarah, nggih. Nek penjenengan dari FBS ketemu anak saya namanya Pak Sungging Widakdo, dosen FBS nggih. Mas Imam yang ganteng. Nama saya Pak Dalono. Siapa? Pak Darono. Pak Dalono omahku Kalibucang Wetan Walahan. Ngun pabrik boto Mas, nggih. Saya mau bertanya pada Mas Imam yang ganteng. Jujur nggih, kalau ada pertanyaan ada jawaban nggih. Bojomu utawa garwamu Mbak Mila iki ayu apa ora? Jujur. Ayu. Nganggo banget apa ora? Banget. Ayu banget. Mbak Mira yang ayu, Mbah Dalono takon nggih. Garwamu to bojomu Mas Muhammad Imam Junaidi Spidi iki ganteng apa ora, Min? Ganteng. Nganggo banget apa ora? Nggih, banget. Alhamdulillah ini ora kebangetan nggih. Ganteng banget ngene nggih. Nggih. Imam yang ganteng, Mbah Dalono takon malih nggih.
Jujur jawab nggih, kamu kenal Mila sudah berapa tahun, berapa bulan, berapa minggu, berapa hari, berapa jam, berapa menit, berapa detik sampai menikah tadi? Jujur pirang tahun ta'aruf perkenalan dengan Mila itu? 11 tahun. 11 tahun pacaran? Oh, kenal, alhamdulillah. Orang pacaran yang kenal nggih. Nggih. Lalu apa saja yang Anda lakukan dengan Mila selama kenalan atau ta'aruf 11 tahun itu? Jujur. 11 tahun putus komunikasi, baru sekitar 4 bulan kemarin nyambung komunikasi dan akhirnya lanjut sampai pernikahan. 4 bulan yang terakhir ini ya. Nggih. Apa saja yang Anda lakukan selama 4 bulan? Membicarakan ke depan hubungan kami. Jajan bareng tahu? Nggih, sering. Tahu jajan bareng, jalan-jalan tahu. Nek jajan bareng sing bayar sapa? Kula. Ora gantian traktir-traktiran? Kadang gantian. Oh, artinya kalau nek sing bayar awakmu berarti kamu suami yang bertanggung jawab sampai sekarang. Tanda-tanda nggih. Mas Imam yang ganteng, menikah itu Anda sesuai dengan ketikane Fadilatul Ulama Romo Kiai Haji Ahmad Marzuki SE nggih. Ari jaluka wamuna alanisa. Nek wong lanang itu dadi pimpinane wong wadon lan keluarga. Betul? Betul. Nggih. Karena Anda sudah menjadi suami, nanti Anda punya tanggung jawab. Tanggung jawabnya adalah minimal memberikan nafkah kepada istri. Betul? Betul. Oke. Nafkah kepada istri itu ada dua, apa dan apa Mas Imam? Lahir dan batin. Nafkah zahir dan nafkah batin. Nafkah lahir itu apa wae? Mencukupi sandang pangan dan papan. Sandang pangan harus dicukupi oleh seorang suami, itu kebutuhan zahir nggih. Apakah selama ini Anda sudah siap kapan-kapan nukokke kelambi Mila? Siap. Alhamdulillah, kowe ape tokono kelambi sing apik-apik nggih. Apakah Anda nanti siap makani bojomu selawase? Siap. Bojomu pakanane apa sih? Nasi. Kroto? Sekol. Sekol nggih, tak kira kroto nggih. Itu tentang sandang pangan nggih. Apakah Anda siap nanti suatu saat nggawe omah Mila? Insya Allah siap. Awakmu iso nggawe omah? Tukang mangke. Oh, njaluk tulung tukang, pinter nggih. Kowe mulang kok nggih? Nggih. Mulange nang ndi, Mas? Ten SMA 1 Donorojo. SMA 1 Donorojo Rodado. Besok njaluk pilihan ning Plonggo nggih. Nggih. Kuto Wembang Sri to Kembang. Mas Imam yang ganteng, suatu saat nanti Anda akan diberi karunia oleh Allah Ta'ala berupa putra dan putri. Artinya berupa anak. Kira-kira Mas Imam minta berapa kepada Allah Ta'ala? Amanah anak itu. Sediberinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sediberinya. 2, 3, 4, 5. Minimal 2. Mila minta anak berapa? 2 cukup. Okay. Imam minta 2, Mila minta 2. Malah papat ngono kok nggih. Okay. Papat nggih. Okay. Papat kuat ya, Pak. Nggih, okay. Alhamdulillah nggih. Okay. Mas Imam yang ganteng, hikmah menikah itu menurut Mbah Dalono, nggih. Hikmah menikah itu ada 3 menurut Mbah Dalono. 1, menikah itu hikmahnya adalah menyempurnakan separuh dari agamamu. Betul? Betul. Menyempurnakan separuh dari agamamu itu menikah. Hikmah yang kedua, menikah itu gampangno dalane rezeki. Menikah itu gampangno dalane rezeki. Hikmah yang ketiga, menikah itu gampangno dalane bayi. Barokah kok bayi nggih. Barokah nggih. Sing dipikir bayi wae alhamdulillah. Bayi sing barokah alhamdulillah. Ngono ya Mas ganteng, sing rukun selalu nggih. Lah bojomu mulang nang ndi Mila? Pripun? Mila mulang nang ndi? Ten griya. Mulang nang omah. Nggih nggih. Kamu dulu lulusan UNES juga napa? Jurusane? Oh, pendidikan prasi nggih. Alhamdulillah, sing rukun nggih. Yeah.